Iya, ora apa-apa kok ana maning ya. Kok ana maning guri. Sing duwe gelindengan muruk. Sing duwe gelindengan muruk. Ya, atur kesuwun ya. Nok, Ya lembi. jare bibi mah wis ayu balik bae nok bokat wong tuane seno kekelangan. Melas kader wong tua kari siji-sijine ditinggal senok sing dadi anak. Konene priwen bakate wis keyung-yung nok. Iya ya, bi dipikir-pikir mah. Kula kayaknya egois teman. Watir anak apa-apa nih Kanjeng Rama. Ayo bi, balik maning Ya ora iya apa-apa. nok. Ayo. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ana wong lanang. Kunku sapa indane ya? Sapa ngulati Ora sapa? weru tekane maning kligane ketemuanan ning gurine senok bae. Lamun disawang sing pakaiane makayane mah wong bener anune mah pi. Tapi wong lanang ki kayane makin ki ahli tapan kok. Ya, kayaknya santri mengkonon. Tukang terakat kah? Sampai awang kegering ya, Bi. Sawah kesampean cilik ya nok. Ning setekan yang dalan kaya-kaya ana wong wadon kelawan wong tuane. Disangka boke nih kanok. Ih, sampean ki salah ndeleng kono Mas. Anu. Bapak kula ki kini wong kembar. Kulake dudu boke dudu kulaku. Oh, bok tuane Beli bok tuane beli. supaya kandaning enak bi gebok ning kuluk-ulung. Ayo. Wis tunduk tekaning banget tuh. Wis ningkang tekaning masa. Potekar recikan kaya selawas sesun lara-lara ning sapa sunit tipi ning sapa sun yang sangat raga suniti praga sareng anak gunung gede anak putuni dising Sumatera Damar Brebes Keding kanipya wong ngawur mimik kurine Keding bapane kurine sing Sabodaya kelepatan nyuwun agung ing pangapun. Aratine sing katuwan tek deleng urate ngajrut murut alise ngaduanda duduk kurang sopan drining isun ya aratine weruh wis ngamat-ngamati lumakuning wong loro aratine bibi kelawan Nyai Mas. Amber kandane enak, bokat sampean durung weruh ning kula kang duwe aran bibi nyanyen.
Sampeyan bibinya bibinya nyem. hari kini siapa bi aran? Kula Dewi Sahru. Dewi Sah Ki. bagus ning rupa lan uga bagus ning aran. Nok Dewi Sahru kini minangka majikane nyanyem. Hari kula manikin ki pembantu. Bokatan ku wong tuane tak kira kubi. Sanes. Pangapura ning kula ya bi. Cuman kadia weruning sampean. Nok Ayu Dewi Sahru kelawan bibinya nyem seturuten dalan tawan tangis kang langka sudane. Kitiraning dhuwur gunung ning hutan Nagasari. Pikir kula ngrasa bingung. Sesepuh cangkengan sareng bapak kunci kedhi minangkane sing mirengaken. Ari sampean sinten namine? Kula bi. Sing diarani Raden Sanutin bi. Saking pundi? Kula ki saking Cirebon asline. Aduh sing pesantren Amparan Jati Muridik Syarif Hidayah ini mung kula ki mondok pesantren ana ning wilayah Kapringan ning Yai Lodaya. Sampeanku. Gila resmi. Nah, bisane sampean mancing ana ning tengah alas Pangulaban. Bokat wonten sing diilari konten Kang? Ya tentunya ana bi. Nilari pun apa, Den? Kula ki ori tugas artine babat alas Pangulaban kongkon si ardakwa ana ning sejroning alas Pangulaban iki. Walah. Barang anu wis dilaksanakaken durung babat alas Pangulaban, Den? Alhamdulillah. Separoning Bang Wetan wis ketotor kelawan Isun Sanutin. Bulane kaning Bang Wetan ki bibitane wis padalah kaya Sanutin sing notor. Hitungane oleh pirang wulan sampean menengana ning alas Pangulaban, Den? Ya wis lawas 3 bulan jamane kula iki. Ramyang cahya lintang kaya ketutup langsing padang. Hati bimbang pikiran dadi kumalayan kaya denok. Sareng ayane dek keding misaini sing mirengaken. Lamun oli waro ya bi. Dudu bae Sanutin ki lancang tumindak. Artine sing arane urip tantune anang nestapa kelawan duka. Tapi lamun sejroning duka mau dipendem, bakal nemu malapetaka ning si badan. Lamun oleh warga, ana apa permasalahan ning Dimas Dewi Sahru? Boten napa-napa, Mas. Cuma sekedar kula kelawan bibiku lagi pengen jalan-jalan, pengen weru jembar luase alam semesta sing ana ning alas kian. Hari tujuannya sampean arep mendi? Mau ke notor alas Pangulaban doa. Jadi wis ning kene bae konon. Bokatan arep muli atau napi arep mendi konon. Ari kula ku asline mas sebenere mah wong kenene bae, Den. Wong alas saking Pangulaban. Nok Ayu Dewi Sahruhan sedurunge ketemu kelawan sampean.
suling dami pandana Surya mamkanane wis suka kelawan rela mamaku cangkingan dewek dilalipur bikalipur tanpa namas tadi kelingan anak putune di sing Sumatera puji jama pasrah lila sakaresane Gusti balung paling kasantoning jalan najana dongkrak katoning gayangan aya denongok aya nidangan maning pikiran Kula jujur ngomong karo sampean ya Den ya. Bang Dambi terang-terangan kelawan kula senutin No kayu sarukan laksana kita wong lagi nyandang lara. nyandang lah Tapi sawise ketemu karo sampean kaya oli obat. maksudnya pinya Delengaken wajah senok sekine ceria. Senok kedelenge seger. kalung cilik sapagedan masa pagedan Pantesan digulat-gulat dibeli ketep. Nyatane ana ning kene. Kakang Beruk, Kakang Kondor. wis tunduk tekaning waktu wis ninggang tekaning mangsa wis ngancik tekaning janji Kadek kampleng. Dadi sira mau beja-beja ning kita. Sampai kita digugah lagi waktu dia istirahat. Kunku calon garwane kita cuman sekedar kawan pembantu surtek. Aja salah
papai dina Pak Guru tarke dewek sing petsung kula Ki Gundala wis muter-muter ngelatih calon keluargane sampean. Nyata-nyatane keluargane sampean lagi dirobokin bocah nom-noman. Ki Bruk. Dirobokin ini bocah nom-noman calon garwane sampean. Bocah landang kuwen maksudnya sira kaya konon Ki Kondor. sirine dikamati adatnya digamenggat digawa Meneno. Yo. Punten. Ki Kondor. Kudu pirang balen kula ngomong karo sampean ku. Yem. Kita kan sering ngomong karo sira. Bagian majikan sira bergelem karo kita. Tulung warahaken ningrai nira. Gue barang satuan kedah. Ngarani kita serai rai. Nawa kabakate wong pengen disayang, wong pengen didemeni mah ngaranane aja rai. Ngaranane apa kudu Nyem? Bakate kinki wajahmu. Cemprak. Kita kan sering kanda karo wajahmu. Tulung raimu. Tulis singaran kita wong jejodoh jare kaus gawa pasang-pasangane dewek-dewek. Lamun raja ya karo ratu. Lamun widadari ya karo dewa. Lamun andalang ya karo sinden. Bakate panjang ukurannya karo wong edan. Sampean kesatuan, sampean mangsa yang demeni kita menusa. Lamun ya dadi siji kone anak-anak metune apa kuno? Metune apa kuno, Beb? Broek, arep metu mampu apa? Pada aya bangsa kita kepen ngrasani menusa. Nyem, lamun bangsa de menusa mah jare siraka kita kan duwe kelebihan. Kita duwe keistimewaan senajan kita bentuke bangsa satu nanging setugel satu setugel manusia. Selain kun keistimewaan anak Ki Kondor. Punten ken ngomong sepisan maning ya. Lamunan tetap senoke sing bakal nglakonane beli gelem arep priwen sampean ki maksude kelawan kita manusaku. Tetap kita memaksa sebab bakal wong demen durung kelakon timbul yang penasaran bakal wong penasaran kunyum awan blenak mangan bengi blenak turu segala sesuatu ne pasti senajan enak rasane blenak. Jadi sampean ku tetep penasaran konon. Penasaran. Ya wis aja karo senok bakate sampean muni penasaran mah priwen lamun diganti bae. Oh diganti. Ya. Ana sing gelem bendane Ana sing gelem. Wong endi kudu Nyem? Wong kenene. Wong kenene bae. Ora ada wong eka. Bocah lagi nonton. Ana nang kene. Oh ana ning kene. Ana. Nganggo klambi apa kudu Nyem? Lambine? Iya. Kembang-kembang. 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 Peteng kita Nyem wong nonton. Ndeleng aja mana-mana. Kita nek kongkon deleng mendi. Sampai anak penasaran. Iya. Sing gelem karo Dika. Iya. Bocah wadone. Iya. Wis karo kita beyu. Sok. Aja ki. Ngendi pengene sok. Aja koronya Nyem. Apa sih? Kebal kableke ka. Kebal ndak kayak kita ndak kayak Desi.
yang ngitakan. Sira na ko indane. Berujur ngarani kita sa kebal rong kebal. Sira ko indane bisa masih melayani kita ko. Masih sanggup kita maja maling sampean ki masih bisa kaitung bro karo wong sepirang-pirang ga. Sanggup sirane. Aja tulung. Jam Kan bocah lanang sapa ku. kian ke Iya. lamun sampean pengen merusok takona dewek ya. Mana nang Pripun binyanya. Sanudin. Di daulat Indah. Oh, bakata sira arep bela kelawan Senok Saruan, kelawan Bibi Nyanyam, ki wong lanang kin sing gawe sengsara ning uripe Nokayu ki. Sing kaya kiyen. Ray. Iya, Kok kula sing bakal takoni ya. los takon ya. Sapa sira? Isun Sanudin. Bocah ndi? Asli bocah sing Gunung Payung Bogor cuman nyapta guru ning Amparan Jati. Apa hubungannya celawan kela calon garwane kita? Sanudin laka hubungan kelawan calon garwane awak. Ananging nang apa sira ada di tempat kian Sanudin? Jujur kelawan diri ning awakmu kisana. Ya, Lamun Oliver, sapa sidang bating kisana. Ki Kondor wis kawentar kemeja kaunang-onang. Mana nok? Ki Bruk Kondor Bruk Kondor ya kita wonge. Jadi sampeyan ki beruk ki kontor uga pada. Ya, Lamun pengen bro kelawan Sanudin toh nangapa ning sejroning alas pangulapan. lagi apa sira ning alas pagulapan? Totor alas pangulapan sejujurnya ning Isun Sanudin lagi alami. Dadi sira lagi totor. Pantes ning alas pagulapan Bang Wetan wis katon padang. Bener ki. Sing sungguh ora disangka lan ora dinyana ternyata Sanudin jalma manusane. Kumawani kumalancang. Ingat Sanudin, pangulaban saat saiki wis dadi alas tundukan. Wis kalah bayon taker elmune wong tuane bocah wadon mau kelawan Isun. Apa margane bocah wadon mau bakal gawe garwani ngaku karena wis perjanjian penguasa alas tilang api-api. Lamun bisa menguasai alas ulaban pengen selamat anake kudu dadi garwane aku. Jadi sing jadi sandra ana ning sejroning alas pangulapan. Ata nabi ki sejroning pangulapan ihwal Dewi Saru. Ya, Awakmu beli ngaja apa ke kono? maksudnya sira Sanudin. Wujuding awakmu seorang wanara. Bangsa ning ketek. Ya. Beli mungkin pantas bersanding lawan bangsa ning manusia. Sanudin, Wanapa? aja diukur bangsa manusia kelawan bangsa yang satu. Bener ki. Sing aran ilmu, sing aran kadigjayaan. Embu sakti sira, embu sakti Isun. Saat saiki sing ngandika kelawan sira Sanudin. Apa sing jadi komandi? Tinggalkan pangulaban lamun sira pengen selamat ning uripe. Ki Kondor. Ya, Sunyaning mati emas di basuhan taka Sanudin bakal alami. Demi nagakakan panci kebenaran ana ning sejroning alas pangulapan. kayang mengkonot Sanudin Wana ning parang. saat saiki awakmu bakal tak candak babadari tak tibakan ning lemah sing dhuwur sira nang. Bocah-bocah wanara Siap ki. saksi dia. Sing hati-hati ki Kondor. Tunggak catining pesarian nyandang asing model apa Tengar bemang sarungan mangsawan dengan serang tapai dina patrutar ki dewek sing direngat Sepira kemampuan jalmane manusia. kaya denok pun daya denok kan ditembangi nyan kuning jawa gendong kaya wiranging pikir
Ngemang supaya malelen tangan apa yang dinapak bulu tarkir simpet sung aja lok tiga beng lamun sampai soalin kedok Motar sih. waktu dawa pengasaran wong urip mah Ki, kenapa Ki? Perut bro. wong urip kang ajan nok nakal Hei, hei, hei. sempit nyat-nyat sing awas tindak lakon Apa maning Ki? Mules. Biasanya bakal dikorok-korok mari Ki. tuh Ah,